Emang ayahnya nggak kerja? Kerja. Kerja apa ayahnya? Mancing. Kalau mama kerjanya apa nak? Roti. Apa? Tukang roti. Loh, mamanya tukang roti, ayahnya mancing. Mau nyanyi ya Silana? Yang ngajari siapa sayang? Ayah. Loh, lek mancingnya ambek Yasir Lana, ben gampang entuk iwak. Emang ayah? Ayah tak kasih sarung ya, ayo. Ayah tak kasih sarung ya. Tapi jangan dipakai mancing, ayo. Tapi jangan dipakai mancing. Rungokno gel-gel. Ya wis, khusus kue. Entuk mondok ning ana syarate. Sanggup ya? Nggih Mbah Yai, syarate napa mawon kula sanggup. Sing penting kula diterima dados santri ten mriki. Syarate ora akeh kok le. Nggih Mbah Yai, pokoke kula sanggup. Syarate ming siji, manut. Napa Bu? Napa Pak? Sanggup Mbah Yai nggih. Lah pikire santri niki, alah gampang manut kiai, paling kon ngladeni kiai, kan ngumbahno agemane kiai, kan nyapu, kan resik-resik, pikirane ngono. Kapan ora manut, tak kongkon mulih. Nggih Mbah Yai, sanggup Mbah Yai kula. Pun ringkes cerita nggih diutus-utus kalih kiyaine manut. Lah siji dina diuji karo kiyaine. Badhe jamaah salat maghrib ten masjid ngeten iki. Gek santri-santri pun sami siap. Niku santri-santri senior kathah sing pun hafal Quran niku. Bentuk soft ngrantos Mbah Yai badhe ngimami. Nggih sajadahe Mbah Yai pun digelar ten mihrab ten paimaman. Begitu Mbah Yai ne rawuh, santri anyar niku wau ditimbali. Le, dalem Mbah Yai. Kowe rene maju ngimami. Mboten Mbah Yai, mboten. Manut. Ngapunten, orang ngapuntenan. Lemangke pripun Mbah Yai, orang nganggo pripun, perjanjiane piye? Manut, yen ora manut mulih. Ya kepeksa maju. Bayangke Bapak Ibu, santri anyaran apalane Quran nembe duki alhaqumut digengken maju ngimami, kamangka sing dadi makmum ki akeh sing wis hafal Quran, termasuk Mbah Yaine. Nervous. Wong kene ngerti nervous apa ora ya? Bahasa Inggrisnya the ndredeg. Ogel sikile. Nah, salah wis ndredeg. Lah kok bar Fatihah iku nek maca lek milih surat niku mboten pas to Bapak Ibu. Sing dipilih surat Al-Kafirun bulet. Lepas Fatihah lancar, mulai bismillah sampai waladhdallin lancar. Bareng maca surat karo ndredeg Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidu ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidu ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidu ma 'abadtum. Bules iso budal ra iso mulih. Lagi makmum sing wis hafal Quran santri senior iki nesu gregeten ngimami bules ana sing batalke salat gek karo bengok. Lakum dinukum blok goblok. Salah wis ndredeg digoblok-gobloke. Eling iya lakum dinukum waladhdallin. Buyar jamaah. Lho Bapak Ibu, santri sing niki akhirnya mondok ten gene pesantren mriku 12 tahun. Saking telatene kiyaine leh ndidik leh gula wentah. Lho barokah ndekne ngapalke Quran, menguasai qiraah sab'ah. Begitu pulang mendirikan pesantren besar tahfidzul Quran yang tiap tahun mewisuda ratusan penghafal Al-Quran. Punya pesantren besar, jadi ulama besar, bi barokati lakum dinukum waladhdallin.
Niki lek ora nanggone pondok pesantren mboten enten ngeten niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus nanggone pondok pesantren itu anak-anak bukan hanya dididik ngaji saja, dibekali dengan 3 ilmu secara terpadu. Pertama, ilmu dini atau ilmu agami, kedua ilmu profesi, yang ketiga ilmu kreasi. Loh, sekarang pesantren-pesantren itu banyak anak-anak dididik tentang kreativitas. Jadi pulang dari pesantren bukan cuma pinter ngaji, tapi dia punya skill, punya keahlian, bahkan siap kerja. Ojo dipandang sepele pesantren kok. Iki ngrungokke ora to wong-wong iki? Engko nek aku ceramah dhewean ora digatekke apa bedane karo wong edan? Lho, iki nggone no pesantren 3 ilmu secara lengkap. Pertama, ilmu dini, itu ilmu agami, jelas wadahe ten pesantren. Kedua, ilmu profesi melalui sekolah formal. Pesantren mriki nggih pun wonten sekolah formale. Ketiga, ilmu kreasi. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki ilmu sing lengkap dibutuhkan oleh generasi sekarang. Ilmu dini, ilmu agami mengantarkan manusia menjadi takwa. Ilmu profesi mengantarkan manusia menjadi cerdas. Ilmu kreasi mengantarkan manusia menjadi terampil. Ilmu dini mengolah rasa. Ilmu profesi mengolah rasio. Ilmu kreasi mengolah raga. Ilmu dini mensensitifkan hati sehingga ahli zikir. Ilmu profesi mencerdaskan otak sehingga ahli fikir. Ilmu kreasi mengkreatifkan otot sehingga ahli ikhtiar, ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar. Anak-anak menjadi takwa, cerdas, terampil, hatinya sensitif, otaknya kreatif, hidupnya produktif, ahli zikir, pinter mikir, gelem nyupir, gelem malir, gelem dangir, nek duwe musuh wani melintir, sanggup menghadapi masalah moralitas, kreativitas sekaligus kriminalitas. Halo? Dengan ilmu dini anak-anak bisa bekerja pakai hati. Dengan ilmu profesi anak-anak bisa bekerja pakai otak. Dengan ilmu kreasi bisa bekerja pakai otot. Saya ulang, dengan ilmu dini manusia bekerja pakai hati, namanya kerja ikhlas. Dengan ilmu profesi manusia bekerja pakai otak, namanya kerja cerdas. Dengan ilmu kreasi manusia bekerja pakai otot, namanya kerja keras. Kalau 3 ini dipadukan, kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Karena begini para jamaah, kalau kerja hanya pakai otot namanya kerja keras, hasilnya cuma pas. Tapi kalau ditambah kerja pakai otak, kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Apalagi disempurnakan kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas, janji Allah diberi hasil yang tak terbatas. Yo gawe kata-kata ngene iki agak larang ra iso lho yang ngene iki. Lho, kula paringi contoh, kalau hanya kerja pakai otot itu namanya kerja keras, hasilnya pas, gak beda kewan. Kewan itu kerjanya pakai otot, sapi, jaran, hasilnya ya pas sakmono iku. Lah manusia kok kerja hanya pakai otot, ya hasilnya ya cuma pas sakmono kuwi wis. Tapi kalau mau disempurnakan dengan kerja pakai otak, namanya kerja cerdas, kerja profesi, hasilnya lebih luas. Sama-sama ngangkat batu, kalau hanya kerja pakai otot, kerja keras, ngangkat batu gunung, batu kali gede-gede kae, sedina paling entuke 100.000. Tapi nek kerja cerdas pakai otak, ngangkat batu kecil, hasilnya 100 juta, sing diangkat batu ginjel.
Yo itu kerja profesi kok. Halo? Kula sik kapan nih kok enten konco kecelakaan patah tulang. Akhirnya dirawat di rumah sakit, ditangani dokter ortopedi, jadi dokter spesialis tulang. Kula pas besok enjing ngoten wayah diperiksa kalih doktere. Dokter niku meriksa gak sampai 2 menit Bapak Ibu. Mlebu kamar ya, "Pagi Pak, gimana? Sudah baikan?" Ngono tok. Coba. Terus sikile dicekel. Coba kakinya diangkat, ya, seret. Udah, turunkan, seret. Gak sampai 2 menit. Balik wisan. Ngono iku bareng mulai teko rumah sakit tagihane 15 juta. Junjung sikil 2 menit. Ayo coba sikile Pak Kapolsek junjungan mencelat gue. Halo, paham mboten maksud kula? Ana wong ngomong 4 jam metenteng sampai otote gulu sak jempol sikil, idune mumprat ora oleh hasil apa-apa, babar pisan. Ana wong ngomong lungguh karo nyekeli mik sak jam ngono ae. Ora usah keplok, ora penting. Apalagi disempurnakan dengan kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas. Ini janji Allah, diberi hasil yang tak terbatas. Contohnya kiai ku nyambut gawe ini orang ketara, nggak ada kerja keras. Sama tahu tuh mono kiai nyuluh kodok golek rosokan bareng ngono. Tapi mang tingali omahe apik, mobile apik, mangan enak. Nah, ya karena kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu, kemudian dibekali dengan 3 ilmu tadi, nggone yono pondok pesantren, terus mbah bocah-bocah ki rame kok. Adik-adik, tolong adik-adik jangan rame, nggih. Atau jangan di situ adik-adik, nggih. Abah lagi ngaji serius Nah, terus para jamaah kader ulama nonggone pondok pesantren, kula maca satu keterangan kenapa pondok pesantren kok ngasilaken barokah. Mergo ada nilai riyadhah, lek bahasane tiang siwalan ditirakati. Kayak sama nak sering krungu pujian kayak to, ditirakati diria. Ya Allah, gak nyaut belas sok sing dhuwur petentengan nak sing ngejar. Lanjut mboten niki. Pokoke lek jenengan semangat, insyaallah kula ngajine rada dangu. Lek nek jenengan mboten semangat nggih, pun kedap mawon nggih nang didongani nang mulih. Kula ketinjing nggih dereng wangsul. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Ada nilai riyadhah, ada nilai tirakat. Contoh setunggal mawon nggih. Semua kitab salaf, kitab turas yang dikaji, yang dipelajari di pondok pesantren niku diriyadhai kalih musannifnya, kalih pengarang kitabnya, boten sembarangan. Contoh kitab Fathul Qaribul Mujib, atau di dunia pesantren sering disebut dengan kitab takrib. Niki karangane Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Pengarang kitab takrib setelah selesai nulis karya kitab takrib tersebut, beliau naza'a thawba ilmi, melepaskan baju kebesarannya sebagai ulama untuk riyadhah nirakati kitab takrib karangan niku. Beliau menanggalkan kebesarannya sebagai ulama, alih profesi dadi
kannasu raudhatis syarifah, dadi tukang sapune Raudhah dan Masjid Nabawi. Di saat terkenale nek cara saiki ya di saat viral-virale malah menghilang dari peredaran, ngelepas statusnya sebagai ulama, alih profesi dadi tukang resik-resik Masjid Nabawi kalih Raudhah. Nek cara saiki ngono ya dadi marbot, bahasa kerene James Bond, jaga masjid dan kebon. Duh, sampean jangan meremehkan tukang resik-resik masjid loh ya. Ono dawuh muhurul hur kansul masajid, maharnya bidadari-bidadari surga iku resik-resik masjid. Makanya siapa besok di surga yang bidadarinya paling banyak? Tukang resik-resik masjid. Iki santri-santri akeh sing duwe cita-cita dadi marbot iki akhirnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lo tukang resik-resik masjid itu bisa lebih mulia daripada imam kok. Lebih utama daripada imam kok. Lah arep ngimami salat jamaah nek masjidnya kotor, najis, ora sah wi salate. Nggih napa mboten? Makanya corotan kitab Fathul Mu'in, imam sama muadzin itu lebih utama muadzin. Soalnya muadzin wis golek penumpang. Loh, imam datang, ini semuanya kan udah siap, makmum udah siap, masjidnya, tempat sholat jamaahnya udah rapi, imam datang tinggal menyiapkan. Istawu, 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 sufufakum matarasu, suddul khalal. Maksudnya itu luruskan barisan, biasanya lah ngoten nggih. Nah itu tugasnya imam, kan semuanya udah siap. Makanya ono cerita Mbah Yai ten dusun pun sepuh arep budal ngimami sholat jamaah ten gene masjid. Awan-awan niku badhe ngimami jamaah sholat duhur, ketemu cewek mudhun ono Mbah Yai kok ditangleti tekon ndinduk kula mantun rebonding Mbah Yai. Mbah Yai ini kan mboten paham rebonding kuwi apa to nok. Niki lho Mbah Yai ngencengke rambut ten kene salon niku rebonding. Oh, ngencengke kuwi rebonding. Nggih, dienggo bahan ambek dhek. Dadi arep ngimami niku gayane nganggo bahasa saiki. Jamaah derek-derek monggo barisane direbonding. Imam datang semuanya udah siap kok. Lah muadzin lebih utama, kenapa? Ya karena dia yang bagian manggil. Muadzin butuh tenaga lho kuwi. Cara kendaraan umum ngono sing bagian golek penumpang. Ngono lho. Medion. Surabaya, Baya, kasang, logo. Nah, itu tugasnya muadzin kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngapunten para jamaah, swara kula rada penak. Niki sik swara nomor 3 Pak Kapolsek ini. Swara nomor 1 medale nek bar ngombe jahe biasane. Mangke riyen ngono. Lho. Niki tugase muadzin. Mulane ana tukang azan niku nesu-nesu gara-gara masyarakatnya ndablek kaya masyarakat Siwalan. Lah piye wayah zuhur diazani ora ana sing mara nyang masjid, wayah asar diazani ora ana sing budal jamaah asar ning masjid, wayah maghrib diazani ora ana sing mangkat ning masjid, isya diazani ora ana sing mangkat ning masjid, apa meneh subuh wis ditambah pujian suwi ora ana sing mara. Nesu akhire muadzin iki. Ndekne nggawe trik jam 09.00 isuk adzan. Wis sak banter-bantere gek sepikire dipolke. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareng krungu adzan jam 09.00 isuk, masyarakat itu gemberuduk mara masjid nggawa pentungan karo demo. Kurang ajar. Sopo iki adzan jam 09.00 isuk geruduk-geruduk mara masjid.
Wih, sing ngandani langsung dituki karo pentungan. Karepmu apa wedan apa piye kowe? Jam 09.00 isuk kok azan kowe azan apa kowe? Jarene sing azan, sing ngedani aku apa sampean? Sampeyan iki wayah zuhur tak celuk ora mara, wayah asar tak celuk ora mara, wayah maghrib tak celuk ora mara, wayah isya tak celuk ora mara, wayah subuh tak celuk ora mara. Lha iki jam 09.00 ora wayahe tak celuk padha mara. Ayo sing edan sing ndi? Buyar balik. Ya wis padha edane. Lah tukang resik-resik masjid niki sing nyiapno segala sesuatunya. Ini Imam Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani tirakat nirakati kitab takrib selama 96 tahun nirakati kitab takrib. Mulane pondok pesantren diwae kapan wis ora mempelajari kitab takrib, kapan wis ora diulangno kitab takrib, biasane ilang barokahe. Mergo takrib hasil tirakat. Mulane tolong pondok pesantren mriki menawi kok dereng diajarkan kitab takrib, tolong diajarkan kitab Fathul Qorib. Halo. Mergo napa? Mergo tirakat. Lah nuwun sewu ngapunten, santri-santri saiki do ora gelem tirakat. Sak kiyaine pisan. Guyumu kok ora penak modele tak rungokne. Wonten mboten saiki kiai ra gelem tirakat ngoten niku? Wonge nang ngisor ta nang panggung? Iki dudu kiai iki. Jajal. Nah, mulane niku ada nilai riyadhahnya, ada nilai tirakatnya. Mulane santri kuwi senajan ilmune sithik, aja diremehke. Nyapa? Mergo ilmune santri kuwi teko gurune. Lah gurune entuk ilmu teko gurune. Lah gurune entuk ilmu teko gurune. Gurune entuk ilmu teko gurune. Gurune entuk ilmu teko gurune. Terus gurune entuk ilmu teko gurune. Terus gurune entuk ilmu teko gurune. Terus gurune entuk ilmu teko gurune. Munggah tekan Kanjeng Nabi. Mulane senajan sithik ilmune santri kuwi hakikate ilmune Kanjeng Nabi, sanate jelas. Lah nek kowe sing sekolah nanggone umum kae, nanggone fakultas-fakultas, nanggone perguruan tinggi kae sanate teko sapa? Hoi. Jal ngapunten. Akhir kehidupan manusia adalah kematian dan itu nilai dari manusia. Nggak ada yang diharapkan orang tua dari anaknya kecuali doa dan merawat orang tua dengan sebaik-baiknya, dan itu hanya akan terwujud jika anakmu bisa ngaji. Betul? Wong tuane sakit gini, anaknya santri, anaknya iso ngaji, masya Allah, leh ndongake, leh ngerumat, dan itu yang akan menentukan Anda husnul khotimah atau su'ul khotimah. Lene anak-anakmu ra iso ngaji, ayo wis megap wae kari. Siapa ngomong persis mau? Lu anakmu sing ora iso ngaji kae meng riwariwi bingung kae. Ana sing meng udat-udut ngono kuwi. Wong gak entos ngaji. Halo? Siapa yang mengajikan? Siapa yang mentalkin? Kemudian setelah dirimu meninggal, siapa yang memandikanmu? Siapa yang mengkafani jasadmu, yang menyolatkanmu, yang membawamu ke makbarah, memasukkanmu ke liang lahat? Ini enggak ada yang paling membahagiakan orang tua kecuali yang mentalkin adalah anaknya sendiri, yang membimbing kalimat tauhid la ilaha illallah adalah anak-anaknya sendiri. Kemudian setelah meninggal, yang memandikan adalah tangan-tangan anaknya sendiri, yang mengkafani jenazahnya adalah anak-anaknya sendiri, yang menjadi imam sholat jenazahnya adalah anaknya sendiri, yang memanggul jasadnya menuju makbarah adalah pundak-pundak anaknya sendiri, yang memasukkan ke liang lahat bersama dengan lantunan-lantunan doa adalah anak-anaknya sendiri, yang menerangi alam kuburnya adalah amal solih dari anak-anaknya sendiri. Itu hanya akan terwujud kalau anakmu bisa ngaji.
Halo. Pirengke mboten? Lho nek wis kaya ngono ku pangkat jabatan gak ana kanggone. Kekayaan senajan sugih mblegedu, mblawu adus susu kungkum madu. Wis ora ana gawene, dhuwitmu sak mblang gentak guwak kabeh. Nggih napa mboten? Aku kapan urung ngombe kopi kudu nesu ngene iki modele. Mah wis kadung. Lah niki nek anake ora iso ngaji percuma lho. Pangapunten. Makanya mboten salah di era seperti ini putra-putrine jenengan diarahkan ke pondok pesantren. Insya Allah lembaga pendidikan formal di pondok pesantren mutu dan kualitasnya nggak kalah kok sama yang di luar. Nggak kalah. Saman modelnya kok kaya arep bantah ngono modelnya. Halo? Lah saiki ngene. Hebate orang yang berjiwa santri. Ada satu makalah An-nasu salasah. Ulama ku ana telu. Satu disebut al-alim. Yang kedua disebut al-abid, dan yang ketiga disebut al-arif. Yen ngapunten Bapak Ibu para jamaah, karena ini ngajinya di pesantren, ya kita ngajinya tentang kepesantrenan dong. Masuk aku ngaji ning pesantren ngaji tentang nikahan. Iki ngrungokke apa ora to ya? Pangapunten nggih, lampu sing niki mboten usah diunekke, mboten usah dinyalakan nggih, mboten usah dinyalakan. Lampune jenengan sing niku lho, lampu jenengan sing niku. Soale ya Allah ya kula dadi penceramah engko suwe-suwe iso mblereng mripatku gara-gara lampumu kuwi. Nah wis ngene, aku ya pengen ketok jamaahe, oh disentrong lampu kuwi kok. Pangapunten nggih, pangapunten. Kula kesket mau kula jane meh arep matur, cuman nggih mboten sekeca tak paringi kesempatan tukang syutinge. Mripatku ki lho rasane mbleleng gitu kan. Sentrong lampu kuwi. Apa perlu dipraktekke tukang syutinge disentrong mripate? Kok ya pun mboten napa-napa, hasil syuting nang ireng ra masalah, wong aku asline ya ireng kok. Pun, wah wis ngene ae, iki lho wis ana lampune, iso disuwentrong kuwi pisan. Harusnya kalau mau nyentrong itu lampunya nyari posisi yang kira-kira tidak mengarah ke jamaah. Misalnya posisinya neng kene. Nah, ini lagi pas ngedep jamaah to, Mas. Ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Nyen ngapunten wis matur suwun. Wis ngeten mawon. Ya anune wae blike wae ditambahi sret ngono ben. Malah dong ngingeti tukang syutinge kok. Mergo ulama niku warasatul, ya Allah ra nyaut tok. Mergo ulama niku warasatul anbiya, pewarise para nabi. Nah, apa yang diwarisi? Ada yang yarithu aqwalahu, mewarisi ucapan-ucapannya nabi. Ini disebut al-alim. Yang kedua, ada yang yarithu af'alahu, mewarisi tindakannya Rasulullah. Ini disebut al-abid. Kemudian yang ketiga, yarithu akhlaqahu, mewarisi akhlaknya Rasulullah. Ini disebut al-arif. Saurunge tak terusne. Iki ana makalah teko Abah Hamzah. Kiai niku wonten 3. Ana kiai tutur, ana kiai catur, ana kiai sembur. Kiai tutur niku kiai sing ahli tutur-tutur, ahli nasihat. Kiai catur, kiai yang ikut percaturan politik. Wonten apa mboten? Bidange monggo. Waduh, angine malah banter iki. Bahaya iki nek nglingkap. Wong sarunge cap mangga, sarunge nglingkap ketok manggane. Kiai sembur, niku kiai sing semburane mandi. Dadi ana kiai tutur, ana kiai catur, ana kiai
mbur. Nah sing nomor 4 iki rondok payah iki kiai nganggur. Pengen dadi kiai tapi ra duwe santri. Karo tanggane ora dikanggokke kok, wong tanggane selamatan ora diundang. Ana sing luwih parah maneh nomor 5, kiai ngawur. Ra tau mondok, ora iso ngaji dadi kiai, bingungke wong akeh. Saiki balik ning wau. Alim, abid, arif. Pertama alim. Wah iki memang alim tenan, menguasai berbagai macam disiplin keilmuan, ngelontok tok semua ilmu dia kuasai. Alim, pinter. Nah sing nomor kalih abid, ora patek ngalim tapi ahli ibadah. Lek sujud sampai bathuke benjut, wireng-ireng, nanti wiridan nggo tasbih ngelewer, sulastri, sriati, sundari. Sing nomor 3 al-arif niki sing gadai sifat rasikhah. Niki nek cara wong Jawa ngarani waskita. Mboten patek alim, mboten patek abid tapi waskita. Ngene Bapak Ibu. Sing arif niki pancene ya gak patek alim. Umpama dijak basul masail, dia nggak bisa merumuskan masalah, nggak bisa menjawab masalah, malah dia sendiri yang jadi masalah. Tapi masing-masing dari 3 kriteria ini punya kelebihan masing-masing. Makanya kula nate cerita, jenengan wis tahu krungu apa urung? Wonten kiai sing terkenal alim alamah, pondok pesantrene ageng, santrine kathah, namine Mbah Yai Syamsul Arifin. Niki ramanipun Mbah Yai As'ad Syamsul Arifin yang punya peran besar berdirinya Nahdlatul Ulama. Nah, hidup sezaman dengan Mbah Yai Syamsul Arifin niku wonten kiai sepuh, nek kealimane nuwun sewu kawon dibanding Mbah Yai Syamsul Arifin, tapi beliau arif waskita. Masyarakat niku enten urusan napa tanglete ten ngene Mbah Yai sepuh niku waskita. Nah setunggale wekdal Mbah Yai Syamsul Arifin niku ngrenovasi masjid, dibongkar atape niku lho, dibongkar didandosi. Dadi santri-santri niku rokan kerja bakti, do munggah petingkringan dandani ngoten, ana sing masang usuk, reng, genteng ngoten. Mbah Yai sepuh pas lewat, Mbah Yai Syamsul Arifin nunggoni santrine sing kerja bakti niku wau. Ngertos Mbah Yai sepuh lewat niku karo ngendikan ngene, "Lho, iki piye iki? Kemis paing kok dandan-dandan. Iki dina apes iki. Dina apes. Sampai ping 3. Pireng Mbah Yai sepuh ngendikan dina apes. Mbah Yai Syamsul Arifin langsung ngomando santri-santrine, santri-santri, mudhun, aja teruske le dandan, dina apes le. Mudhun kabeh santri-santri mandeg. Nah, terus Mbah Yai sepuh niku ngendikan, "Lah, yo ngene bener iki, dina apes kok dandan-dandan." Neruske lampah kira-kira 300 meter, Mbah Yai sepuh niku ndugi perapatan. Ini Mbah Yai Syamsul Arifin ngomando santrine meleh, "Le, munggah meneh le, terusne leh kerja le." Santrine lak protes to. Mbah Yai nuwun sewu, teruse dina apes. Ora apa-apa le, aman, apese wis tekan perapatan. Dadi pancen saiki nek kiai-kiai Indonesia, Bapak Ibu, kersane kula jenengan paham dunia pesantren. Dari segi alim umumnya kalah dibanding kali sing kono-kono kae. Wong kitab-kitab yang digaji di pesantren itu rata-rata karangane ulama-ulama luar kok. Jenengan nek maca hadis rawahul Bukhari, hadis riwayat Imam Bukhari. Lho niku sing aran Abu Abdillah Al-Bukhari. Imam Bukhari niku tiyang pundi? Imam Bukhari niku tiyang Rusia. Ngono. Bukhari Rusia perawi hadis. Lah nek Bukhari siwalan kan bakul sego goreng.
Lih. Ya Allah. Sampean nek maca kitab Ihya kuwi karangane Imam Ghazali. Wong di Imam Ghazali? Wong Persia. Hoi. Lho, santri-santri sing ngaji nahwu Alfiyah Ibnu Malik kuwi dudu karangane wong melarat. Lho, Alfiyah Ibnu Malik itu karangane sapa? Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Wong di? Wong Spanyol. Wong kono. Embuh. Sing kitab takrib tak critakno mau Fathul Qorib itu karangane Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Asfihan itu mana? Asfihan itu Iran, kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran atau Tohiron. Nah, Asfihan ini yang paling ditakuti Amerika Serikat karena disinyalir dari pengayaan uranium nuklir. Sampai saat ini satelit keamanan Amerika Serikat dihadapkan ke Asfihan. Loh, Amerika Serikat negara superpower, jari negara hebat, tiba-tiba wedi ambek nuklir, kalah karo wong melarat, nuklir mlebu melarat dimplok. Nah, dadi bakso nuklir, wong melarat sekti-sekti kok. Sambel mercon. Bakso granat ya dipangan. Lho, bocah melarat cilik-cilik panganane molen kok. Loh, ibu-ibu sore-sore ngeletisi jajan ditakoni mangan apa boleh kuping gajah njajal. Mulane Amerika rawani ambek Indonesia wonge sekti-sekti kok. Halo? Lek sing ngaji hikam kuwi karangane sapa? Ibnu Athaillah As-Sakandari. Wong di? Wong Mesir. Dudu karangane wong melarat iki umpama cara ngarang kitab ono paling kitabe ya Bidayatul Pecel wa Nihayatul Rawon. Itu dari segi alim. Segi abid ya kalah. Imam mujtahid sama tak kandani iku nek salat minimal sehari semalam ndak kurang dari 200 rakaat. Coba sing rawuh ten mriki sinten jujur sing salate sehari semalam ndak kurang dari 200 rakaat ngacung tak kei dhuwit. Aku rawani ngacung soalnya ra tau. Lho, salate sampean paling akeh Ramadan to mergo ana tarawih 20 rakaat plus witir 3 rakaat. Tambahi liyane tekan piro? Ora tekan 50 tok. Mbok ora dijawab kok. Woi. Dadi ilmu betul-betul diamalke. Salate lho ora kurang 200 rakaat. Lah santri pondok pesantren Sulamul Huda insyaallah cerdas-cerdas. Ujian nahwu nilaine 9, ujian tafsir nilaine 9, ujian fikih nilaine 9, tapi salat subuhe ya jam 9. Usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal qiblati kawanan lillahi taala. Rasa keplok wong sing keplok ya setel kok. Halo? Faham napa mboten maksud kula? Mulane kiai biyen niku nasihate ampuh, nasihate mandi karena abid amil kabeh ilmu diamali, kabeh amal dielmoni. Sampeyan tak aturi ya. Kiai biyen kuwi duwe ilmu 10 sing ditokke 3. Mergo 3 wis dilakoni sempurna, sing 7 nggo simpenan sik. Engko nek wis iso nglakoni 7 iki sempurna baru ditokke. Nek kiai saiki ora modele, ustad-ustad saiki mboten modele. Duwe duwe siji. Woi. Sing diomongke 17 sing ditokke. Sing dilakoni mek 1/4. Termasuk sing ceramah. Lho kon mandi piye? Mulane kiai mbiyen niku ampuh-ampuh, ngapunten nggih. Kiai mbiyen niku pidato ora suwe, ana bocah nakal ya. Bocah iki nakal nondi nglumpuke ya sing nakal ki. Oh ya ana kene iki, ngelumpukno kene iki. Wis karuan kuwi. Sing tukang ulek-ulek pentil kuwi lho.
Ya ana bocah nakal ning kono ngelumpuk misale cah 20 kok nakal kabeh. Nakal kabeh. Kuwi di mau idoi karo kiai mbiyen mboten dangu. 5 menit ngono ae dikongkon sadar. Lho sesuk sing 19 si sadar, insaf waras sing nakal garis siji. Akhirnya bocah 19 si sowan kiyaine, matur suwun Mbah Yai, kanca-kanca kula nakal niku wonten kalih dosa Mbah Yai, mantun dimau idoi Mbah Yai sakniki sing 19 waras, kantun setunggal sing nakal Mbah Yai. Terus Mbah Yai dawuh, ora apa-apa. Sing siji kuwi nggo isen-isen neraka kuwi. Nggo obong-obonge neraka. Kok nek ora eneng kuwi nerakane ora iso dibong. Saiki ana bocah nakal ngelumpuk 20 dimau idoi karo Anwar Zahid 2 jam, sesuk sing nakal dadi 21. Mergo ketambahan sing ceramah. Kowe guyumu kok kaya setuju ngono modele. Lah ora melok urun ra usah cerewet. Kula ngaji terakhir iki mboten dangu niki, sekedap niki acarane. Wis nggih. Mulane embuh. Kiai mbiyen niku nek pidato mboten dangu, ngulang ngaji kadang ya ora cethok. Nggih kiyaine pun sepuh, netrane pun mboten pati awas, peningale ngagem kacamata kandel kaya tutupe toples ngono kae. Gek kitabe blobor. Ngulang santrine le maknani nganti bingung. Al jamalu utawi untu. Unta diwaca untu. Lah santrine enten sing ngertos kok. Mbah Yai ngapunten nggih, niku maknane unta Mbah Yai. Lah iya, maksudku ki unta sing duwe untu. Kuwi jamal, nek ra duwe untu bahasa Arabe nakoh ya. Kiai aja sampai kalah. Wal jaradu lan lawang. Walang diwaca lawang. Jere santrine, walang Mbah Yai, aku wis ngerti kuwi maksude walang sing mlebu teko lawang. Wal hayatu lan alu. Lho, ula diwaca alu. Jere santrine, maknane ula Mbah Yai. Lah iya ula gedene sak alu. Nek cilik kuwi cacing, ora usah bantah kowe iki kok ya rungokke wae barokah. Lho tapi nyatane santrine ya dadi wong kabeh kok ora ana sing dadi cempe. Lho niki namine barokah. Lah nek bocah saiki pinter-pinter bocah saiki. Tapi maaf nilai barokahnya itu loh kadang-kadang kurang. Allahumma sholli ala Muhammad. Dari segi arif ya kalah. Gurune Imam Syafi'i niku namine Kiai Waqi' Ibnul Jarrah. Niku ngendikan nasta'inu ala thalabil hadis bisawm wa nasta'inu ala hifdzil hadis bil amali bih. Ra ngerti ya wes. Sembah aku susah ngadepi wong ganteng-ganteng ayu-ayu tapi oon ngene iki. Ya aku iki nek golek hadis nganggo tak posoni. Dadi mados hadis badhe ditulis ten kene kitab niku tirakate nganggo poso. Mulane hadis yang dipilih betul-betul bermutu, betul-betul berkualitas. Dadi leh madosi hadis niku dipasani Bapak Ibu, orang ming sekedar mengandalkan otak, penelitian pakai otak, boten nganggo poso. Wa nasta'inu ala hifdzil hadis bil amali bih. Aku nek ngapalne hadis wi tak amalke. Dadi ora mek ilmune ora mek nyentel nang gone utek, tapi ilmune betul-betul mancep nang gone ati. Tertanam kuat di hati, kemudian terekspresi keluar menjadi amal soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wong bocah saiki niku ilmu kok jangankan nyentel ning utek, bocah saiki ilmune kan nyentel no HP. Nggih napa nggih? Mulane lek bocah biyen iki ngajine mulai Fathul Qarib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, tapi nek bocah saiki kitabe Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatul TikTok.
sanad ilmune sampai Fadilatil Mukarram Syekh Google radhiyallahu anhu. Makanya zaman kaya ngeten iki ngurangi keberkahan. Nun sewu Bapak Ibu, tiang sian niku nek badhe maos Quran wudu riyen nggih napa nggih? Sampeyan ora patek semangat nggih napa nggih? Soale wong maca Quran biyen niku nyekel mushaf Al-Qur'an, mulane barokah. Arep maca Quran ki wudu, ngilangi hadas, keadaan suci. Lho wudu ki barokahe luar biasa, ganjarane luar biasa. Terus mendemek menyekel lho, menyekel mushaf Quran itu juga dapat pahala sendiri. Kemudian menjenggileng, mementelengi dan mendiliki Quran niku tulisane iku ganjaran dhewe, maca ganjaran dhewe. Saiki enggak, HP. Betul? Wis disetting aplikasi Quran. Dadi karo maca kuwi karo tutet prot. Kadang beloder kewer-kewer ora kelamben. Barokahnya hilang. Saya nggak bermaksud mengatakan kalau HP itu nggak ada manfaatnya loh ya, jangan salah paham. Ada manfaatnya, tapi madorotnya juga banyak. Apalagi bagi anak-anak yang belum umur, belum usia, harus didampingi. Banyak kejahatan bermula dari HP. Betul Pak Kapolsek? Kandani kok, terutama anak-anak harus didampingi. Halah kesel. Kono kari ngrungokke, lha kene pertentangan ngene iki, perkara dirimu ndomblong ngono ku, mbok cetha mbok ora sing tak ceramahke. Gara-gara HP itu pula sekarang banyak anak yang tidak berbakti kepada orang tua. Betul? Ayo putrane sampean luweh gatekke ibune napa HP? Luweh manut bapake napa HP? Luweh sereng nyekel Qur'ane napa HP? Syukur. Lu ngono kuwi lho Bu. Ya mergo pake karo buke ya setel. Biyane Pak Bu padha sregep maca Quran bar maghrib, anak ngaji. Nah sekarang anak dioyak-oyak, diobrak-obrak karo ibune. Ayo kono ngaji Quran bar maghrib, ayo ngaji Quran. Awas orang ngaji Quran. Ibune tiktokan. Wonten apa mboten? Wonge teko. Ha kuwi wonge nganggo kudung ireng iki lho. Ngono kok kepingin anaknya manut. Biyen bapak rajin-rajin sholat jamaah ning masjid, belum ada listrik, dulumuan, udan-udan, lunyu-lunyu, nganggo senter, nganggo apa kuwi jenenge obor, kebreset-breset, mangkat sholat jamaah. Mulane bocah biyen sregep-sregep sholat masjid. Iki lho, iki mantan-mantan turu nang masjid biyen Pak, dan rame iki biyen cilikane ya turu masjid. Angon wedhus barang ngono kuwi. Dididik realitas sama orang tuanya, makanya beliau iso dadi kapten. Ini biyen sapa masjid turune sak Kapolseke. Turu masjid ya tau nyolong pelem barang. Duh, enggak. Ya karena bapak-bapak beliau ini rajin ke masjid. Makanya anak-anak dulu rajin ke masjid, sering tidur di masjid. Angger krungu adzan ngono bapak ibune wis siap mangkat, ayo le nang masjid le, ayo le nang masjid le. Anak gelem ra gelem ngetutke ning masjid. Sakniki ora. Adzane hayya 'alas shalah. Ya anake diobraki karo bapake, ayo kana nang masjid, ora nang masjid tak gebuki, tak gebuki. Bapake budal nang warung. Ya anak mangkat wedi digebuki bapake, tapi karo mlaku nyang masjid nesu anake, ndeke nang warung aku kena masjid. Bapak taek. Jadi bapak nganti ditaek-taekke iki ya salah bapake dhewe, nganti anake ora sadar nek ndekne iki anake taek. Mangkane ngapunten biyen omongan ana bocah nakal kok diancam diwedeni ngene, terus ke leh nakal tak kandhane bapakmu. Waras Pak. Ana bocah ayo nakal kowe tak kandhake ibumu, wedi. Dadi mbiyen omongan tak kandhake bapakmu, tak kandhake ibumu, tak kandhake wong tuamu, mandi biyen. Saiki babar pisan ora mandi. Leres? Bocah biyen nakal, ayo kowe tak kandhake bapakmu nangis kok. Waras nakale diancam kandhake bapakmu, wedi. Bocah saiki gak. Ana bocah nakal, ayo nakal kandhake bapakmu, ndang kandhake ora wedi. Wek ngono.
Hoi. Mulane kula nate ndamel anekdot. Biyen ana bocah nakal ya nyolong pelem. Gek wis metingkring ning pang. Konangan sing duwe. Ayo ora mudhun kandhake bapakmu e. Tak hitungi. 1 loro anjlok. Kosel aja kandhake bapak. Waras. Saiki babar pisan ora mempan. Bocah wis metingkring nang dhuwur nyolong pelem. Konangan. Ayo. Gak mudhun kandhake bapakmu e. Ndang kandhake kae wonge nang dhuwur kae. Bapake nggawa kresek nang dhuwur. Babar pisan ora mandi. Hoi. Mulane lek nek wong tuwa ngomong ngene, bocah saiki ora gelem manut wong tuwa, bocah saiki angel tuturane, bocah saiki angel kandhanane. Maaf, itu omongan salah. Omongan yang bener ngene, wong tuwa saiki ora iso ndidik anak, wong tuwa saiki ora kenek dicontoh anak. Kapok dikeploki karo anakmu dhewe. Lho, lagi kok ana departemen pengemisan. Oh niki wonten infak. Nggih. Ngapunten satu lagu grup Gambus Al mbuh apa? Al Kahwa. Nggih. Kulino ngombe kopi berarti iki. Ayo monggo satu lagu, monggo anak-anak panitia kalau mau narik infak. Saya nggak bisa ceramah terus bareng panitia infak keliling, saya nggak bisa. Jadi saya rehat sebentar, satu lagu, panitia narik infak, nanti kita lanjut ngajinya. Oke? Tasik sabar nggih? Kula tambahi mangke 10 menit melih tasik sanggup? Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo. Kula lajengaken sekedhik apa langsung anu ya? Sarung ken sekedap. Dari segi alim, dari segi abid, dari segi arif kalah. Tapi kiai-kiai Indonesia itu punya keistimewaan. Napa? Ar-ra'i maknane angon, among. Lho, kiai-kiai Indonesia niku pinter ngemong santri. Mulane salah satu cirinya ngemong itu bahasa Indonesianya mengetutkan. Apa ya mengetutkan itu mengintili. Saged ngemong santri. Ya, mulane teliti. Santri-santri Indonesia itu teliti Pak Dan Ramel. Jadi tak kasih contoh ya. Halo. Kitab kuning niku tulisannya lak wis cilik-cilik renik nggih napa nggih? Halah sampean ra tau ngerti ya wis jawab apa nggih no lho urusane ben cepet. Nah, Bapak Ibu, kitab kuning sing dipelajari santri-santri niku tulisannya wis cilik-cilik kok. Lho ngono ku ambek kiai Indonesia sek dicilikke meneh. Ditarkipi utawi iki iku dimaknani disai. Lho wis cilik lho sek dicilikke meneh. Ngene iki wong Arab dhewe lho ora iso. Sama nek ora percaya petok wong Arab nang ngomongi, wong Arab utawi iki iku plonga-plongo dhek. Nggih. Wadzalika kuwi maknane lek wis jelas to. Dan yang demikian itu wis jelas maknane. Wadzalika dan yang demikian itu. Tapi nek kiai Indonesia, santri Indonesia gak trimo ngono ku. Sek dirinci meneh. Wadzalika ki kadang-kadang kiai leh maknani karo mendelik-mendelik no. Wadzalika utawi mengkono kaya mangkin dirujuke ngantek kacamatane ceblok. Lho ki sek diusut sekan. Dzalika ki jare isim isyarah. Lagi sing dadi isyarah iki ndi? Dzale, lame, apa kafe, apa dzalikae? Lagi umpama cara dikai hak tambah hadzalika, entuk apa ora? Lagi sik diselidiki karo santri-santri Indonesia. Nih, alhamdulillah, kuwi wong Arab ya cetha.
Tapi kongkon utawi sekai puji ora dunung. Lho kok ana maknane sekabehane mergo kuwi ana al apa kuwi lil istighraqil jinsi, ngentekno sekabehane jenis. Lho kok sekabehane jenis? Lha wong puji ki ana papat, apa wae? Lho kuwi sik diselidiki karo santri. Kene ora santri ora iso lho ya. Mbah ra paham kok dijak ngomong model ngene iki. Halo. Sampeyan ora ngerti ya wis mantuk-mantuk ngene lah aku ben lega. Ya ini kehebatannya santri-santri ten gene Indonesia, ten gene pondok pesantren sing saged ngasilaken barokah. Mulane muga-muga santri-santri Sulamul Huda ini benar-benar menjadi generasi-generasi yang solihin solihat, ilmune maslahah manfaah barokah, punya peranan dan kontribusi positif untuk negara kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai bersama. Kita tahu bahwa banyak peran dan jasa ulama pondok-pondok pesantren untuk kemerdekaan negara kesatuan Republik Indonesia. Nggih Pak Dan Ramil nggih? Nggih. Lho cikal bakal TNI Polri itu siapa? Para ulama dan para santri itu. Lho nggih. Cikal bakal TNI Polri itu ya para ulama, para kiai itu dulu. Halo? Lumpian urung duwe tentara, urung duwe polisi kok. Sing maju perang kae sapa? Lho kiai-kiai sing ngomando, sing kathah. Prajurite ya santri-santri niku. Kenapa? Kok para kiai, para santri? Soalnya ngeten, zaman penjajahan, sekolah yang ada itu hanya sekolah miliknya Belanda. Ya sing entuk sekolah nonggone sekolahane Belanda itu minimal anak wedono. Wedono munggah baru entuk sekolah nonggone sekolahane Belanda, dianggap anak-anak ningrat dan anak bangsawan. Selebihnya kebanyakan masyarakat kemana pendidikannya? Ya ke pondok pesantren. Itu loh. Sehingga kiai niku ampuh lek menggerakkan masyarakat untuk semangat jihad perang musuh penjajahan kuwi. Ngono. Mbah. Lah kalau dulu para ulama, para kiai banyak perannya. Lho sampai zaman subhanallah peristiwa 10 November Tambak Sari Surabaya kae. Kae sapa sing mateni pimpinane tentara sekutu kae. Inggris, Amerika, Belanda, kae jenenge Jenderal Malabi kae sapa sing mateni? Santri kae. Izin Pak Dan Ramil, bukan tentara, bukan polisi. Lho kula ngertos piyambak pas nonton film niku. Nah ini film ini fakta sejarah kok. Lah itu dulu TKR, terus dadi BKR, terus dadi mana TNI. Loh sampean gak roh? Panglima Besar Jenderal Sudirman, perintis pelopor TNI Polri. Lho iku santri pengpengan, kepala madrasah diniyah. Jenderal Sudirman itu selalu melanggengkan wudhu. Ndak pernah batal wudhu. Begitu batal wudhu, angger batal cepet wudhu, angger batal cepet wudhu. Beliau ngelanggengke wudhu, daimul wudhu. Mulane lek napak tilas perjuangannya Panglima Besar Jenderal Sudirman, di tempat-tempat istirahat selalu didapati ada tempat gerabah terbuat dari tanah untuk tempatnya air kangge wudhu beliau. Bahasa Inggrisnya the padasan itu. Karena beliau selalu melanggengkan wudhu. Terus beliau selalu sholat di awal waktu dan berjamaah sekalipun dalam peperangan. Masya Allah, kondisi sakit parah saya mimpin perang gerilya, Jenderal Sudirman sepanjang hidupnya nggak pernah meninggalkan puasa Senin Kemis. Ngono lah, ini harusnya juga harus dicontoh. Lah saiki sing dadi Kapten Dan Ramil kuwi tahu maju perang ping pira? Mono li santri. Lah sekarang santri juga harus banyak berperan dong untuk negeri kita tercinta, negara kesatuan Republik Indonesia. Harapannya seperti itu. Nah dari pesantren-pesantren yang ada diharapkan tumbuh generasi-generasi bangsa yang tangguh, generasi-generasi bangsa yang hebat. Karena menurut saya yang paling memprihatinkan dari anak-anak dan remaja kita akhir-akhir ini adalah soal moral, soal karakter, soal akhlak. Nggih napa nggih?
Lho nek bocah saiki wis pinter-pinter kok. Pinter. Tapi maaf banget secara moralitas, tata krama, unggah-ungguh itu udah mulai luntur. Nggih napa mboten? Nah, di dunia pesantren minimal akhlak itu betul-betul ditekankan. Dah, ini saja yang saya sampaikan. Sarung mboten? Ayo wes, apa sing maju ayo gendang. Ndek. Le ndak usah akeh-akeh, moh. Kalau ndak ditunjuk sama Abah ndak. Ya udah kamu kuning. Kamu sini. Ayo sing agak gede, wani ora? Ha kae baju putih, ae rene ngacung. Sini. Ha nggih. Sampean enggak ditunjuk kok munggah. Mau tampil apa kamu? Ini. Kamu mau tampil apa? Mau tampil apa kamu? Mau tampil apa? Lagi kok anake wong sak desa diunggahke kabeh engko iki. Nah, iki sing tak panggil sik jenengan jenengan. Mas, minta mic Mas, setunggal Mas. Nah, gini. Nduk, iki ora diceluk Abah kok munggah. Pun bansere nondi to bansere? Mbok dikawal to, Bro. Nah iki nggih. Ayo nyapa jamaah salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassallallahu Sayyidina Muhammad. Sallim alaihi. Asmanipun sinten? Muhammad Marwoto. Muhammad Marwoto. Panggilanipun? Woto. Pak Woto. Dalemipun pundi? Purwosari Gelang Lor, Sukorejo. Oh, Sukorejo. Tindak mriki kalih sinten? Piyambakan Mbah Yai. Lho, piyambakan? Nggih. Nitih napa? Sepeda motor. Sepeda motor. Ndugi mriki wau jam pinten? Nggih. Sak wingking jenengan Mbah Yai. Kok iso sak wingkinge iku lho? Nggih mau ngetutne mobil jenengan nek mboten. Oh, berarti jenengan nderekke ngaji ten mriko wau. Nggih. Terus ngintili kula ndugi mriki. Iki fan setia iki berarti. Amin. Kawit siang wau jenengan nggih nderekke. Dereng Mbah Yai. Oh, sing dereng kerja awane nggih. Nah, kula ke siang wau ten gene Ponorogo. Enjing ten gene Jogorogo Ngawi. Lajeng sontene wau ten gene kono. Endi, Bu? Pulung. Terus niki wau ten gene Purbosuman terus sakniki. Oh, jenengan wau yang Purbosuman derek. Lajeng ngetutke mriki. Mboten blenger. Saya Mbah Yai. Hah? Saya jenengan. Sing sae napane? Sedayanipun. Ngelem. Ben entuk sarung ngono. Putrane pinten? Sekawan Mbah Yai. Sekawan. Nggih. Lah garwane kok mboten dijak ngaji? Jagongi tamu saking Demak. Oh, wonten tamu saking Demak. Nggih. Keluarga. Nggih Mbah Yai. Oh, ngoten. Berarti, Dik, sampean ning omah ae aku tak ngaji ngono. Waune nggih niate nggih sedaya ngoten Mbah Yai. Nggih, terus Niki jagongi saking sederek Demak. jagongi wonten sederek Demak. Nggih, masyaallah. Nyuwun sarung napa mboten? Nggih, Mbak Yai. Putrane sekawan niku mondok napa mboten wonten sing mondok? Mondok tapi mboten kraos nyuwun dongane jenengan. Le. Nek mboten kraos niku nggih didongake, nggih dipeksa. Sing nomor pinten sing mondok? Nomor setunggal, Mbak Yai. Nomor Nomor setunggal. setunggal. Kakung napa putri? Kakung. Kakung. Nggih. Sekolahe lulus napa? SD enten Demak mriku. Lulus SD Enten Demak. dipondokke mboten kerasan. Nggih. Nggih. Dipeksa dibalekke. Nggih pentungane Mbak Yai. Jenengan pengen putrane ten pondok napa mboten? Pentungane. Jenengan sian mondok napa mboten? Nggih. Jenengan sian mondok. Nggih. Lah nggih putrane dipondokke pun bener. Mpun angsal pinten wulan niku mboten kerasan. 8 wulan napa? Lho wis 8 wulan niku sajane nggih pun lumayan dangu to Pak kok mboten kerasan. Gara-gara mantun liburan mboten purun balik. Nggih. Ya aku ya kelakuane bapake kuwi. Dipeksa Pak. Amin. Larisan iki niku kudu dipeksa, nek mboten dipeksa pripun? Dipeksa kan mondok, nggih. Nggih, Nggih didongake tapi nggih diikhtiari dipeksa. Sing nomor kalih kelas pinten putrane? Sekawan. Sekawan. Nomor 3? Kelas 3. Kelas 3. Lho kok cepet jarake mek setahun? Kesundulan. Ngapunten. Kok ngapunten kono sing polah kok aku sing dijaluki ngapunten. Sing ragil umur pinten?
anak wis kalih tahun langkung. Oh, kalih tahun. Rencana tesih nambah napa mboten? Ngapunten, Mbah. Cilik anake akeh. Masyaallah nggih, Pak. Nggih, Pak Woto, muga-muga putrane solih-solihah. Tapi ikhtiare nggih dipondokke ten pesantren Pak Woto. Cobi jenengan sebagai tiang sepuh kepingin gadah putra niku sing pripun? Misale putrane pengen dados pripun ngono, jajal. Dados yang kang soleh. Dados jenengan Mbah Yai. Dados yang aku gak soleh. Soleh Mbah Yai. Jenengan pengen gadah putra dadi polisi mboten? Tapi sih mboten. Mboten. Tentara. Nggih ketawise mboten. Ketawise mboten. Guru. Guru ngaji Mbah Yai. Guru ngaji lho. Gak enek bayarane. Barokah niku Mbah Yai. Masya Allah, aku harus hormat karo Bapak Woto iki tenan nih. Jan tenan iki berarti mengikuti. Yang penting barokah. Duit okeh nek ora barokah nggo apa? Mending duit okeh barokah. Amin. Ngeduit sithik ra barokah nggo apa? Ngono lho. Makanya putrane diarahke ten kene pondok pesantren nggih. Amin. Heeh, niku harapane jenengan. Masih ada harapan wong putrane sekawan kok. Pondoke nggih. Nggih, amin. Nek manawi misale lho, wah orang duwe biaya, ya sakniki pondok sing biayane ringan kan kathah. Langkung ngoten nggih kula nggih gratis kok. Mboten bayar, kanton namung kanggo kebutuhan sehari-hari. Kalau orang tuanya masih lengkap. Lah nek salah satu orang tuanya atau dua-duanya meninggal, gruwati apa-apane plus dikasih uang saku. Lho ngono. Ngono malahan. Kowe nek pengen ngono ya bojomu patenono sik, Bu. Nganyelke kok ya. Nggih pun tak paringi sarung, ngertos sarungku mboten? Sarung mangga. Napa? Nganggo mic to Pak Woto ora usah isih. Sarung mangga. Lah iya. Ini kata-kata mawon pun mboten usah nyanyi. Aku ora mentolor ngongkon jenengan nyanyi selawatan. Wong modele melas ngono. Lha ngene kok arep tak kongkon selawatan kok tambah ora tekan kok. Ayo kata-kata mawon untuk sarung mangga ya. Kayak mau loh. Mugi-mugi barokah dunia akhirat, dunia sampai surga. Amin. Wong terlalu serius wong iki. Nggih, matur suwun Pak Woto. Niki sarunge nggih muga-muga barokah. Nggih. Matur suwun, Mbah. Nggih. Jenengan nitih sepeda motor. Nggih. Bensinnya telas pirang liter? Setunggal liter, Mbah. Oh, setunggal liter tak ijoli, mau setunggal liter ae kok. Niki sarunge ditampi. Kon gampang musuh aku ndang. Sak liter pinten regane? Pal tumbasnya sedoso. Sedoso ewu ya wes. Sedoso ewu. Matur suwun. Niki sak liter. Tak tambahi. Nah. Pon. Nggih, matur suwun. Nggih, matur suwun Pak Woto nggih. Salam ten keluargae nggih. Nah, wis bathik tok sampean iki. Duduk nak, duduk. Ini enggak dipanggil naik. Kamu mau nyanyi? Nah, sini, ayo. Ayo, kene. Ayo, namanya siapa? Fauzi. Namanya siapa? Fauzi. Fauzi. Alamatnya mana rumahnya? Gunting. Gunting ngopo kowe? Nyekeliki gunting ngopo? Gak gunting ngopo-opo kok. Kopiahe arep diguntingi. Abah ku takon alamat rumahmu mana, Nak? Miknya deket. Gunting. Lah yo gunting ngopo? Suren. Hah? Suren. Lho bar gunting terus suren ngene. Iki piye to iki? Abah ki teko alamate sampean pundi? Nganggo mik dipetke alamate pundi, Nak? Gunting. Astagfirullahaladzim, kok iso gunting ngopo? Kecamatan pundi? Melara. Nggih pun sekolah kelas pinten? 4. SD napa MI? MI. Pengen mondok napa mboten benjing? Pengen. Tenan? Mondok tenan? Kok ora patek meyakinkan ngono to, Nak? Mondok? Siap jauh dari orang tua? Siap. Siap gudiken? Siap.
Ora apa-apa kuwi barokah kok. Siap kirimannya telat? Siap. Siap nggak boleh main HP? Siap. Lo namanya mondok kok, itu tirakat riyadhah kok. Cita-citanya pengen jadi apa? Pemain voli. Pemain voli. Nggih. Diodoti sik awake. Nggih. Nek sampean pemain voli berarti bagian stopper, tukang umpan-umpan ae. Nek nyemes ora tekan net. Nggih. Nek gak ngono ya olahraga ngene ben rontok dhuwur. Nggih. Ya nyapa kok seneng dadi pemain voli? Nggih, remen. Oh remen ya wis. Ki arep nyanyi apa sampean? Menggeram. Hah? Menggeram. Mogeram. Ayo sing banter. Menggeram. Qalbi bihubbika menggeram. Ya Mustafa al-Mukarram. Ya Rasulullah menggeram. Qalbi bihubbika menggeram. Ya Mustafa al-Mukarram. Ya Rasulullah jamalat ma fitna ma syafat lasnu'a asrafu adi idrat wijali padrit tujayasi. Mas, jamalat ma nggak usah dikai engek-engek Mas, bocah iki ora ngerti nada. Ora usah biola. Asrafu adi widrat mijalil padrit tujayati. Oh mangkane sarungmu mbok kempet iki perkara angin iki to. Tak tiru aku. Ngene. Qalbi bihubbika menggeram. Sampun cekap nggih. Belajar lagi ya. Kamu mau tampil apa? Coba duduk dulu nak, duduk. Ayo. Hah? Waalaikumsalam. Assalamualaikum ning jamaah sik, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Mic-nya dideketin, nggak usah diturunkan, wis ngene ae. Namanya siapa? Bayu Tirta Nur Alamsyah. Bayu Tirta Nur Alamsyah. Ya Bayu ki angin, Tirta ki banyu, Nur kuwi cahaya, alamin donya. Wah jenengmu wis jan. Mbok pek dhewe. Ngene le. Jangan didekatkan gini mic-nya. Engko saingan karo mic-mu yang di bawah itu. Gini, nah. Panggilannya? Nggih Bayu. Panggilannya Bayu. Sekolahnya kelas berapa nak? Kelas 5 SD apa MI? SD. Nggih. Nanti mondok napa mboten? Jujur, mondok napa mboten? Ciro sibuk dikan mondok tapi kalau pengen teng SMP. Terus ibu diken mondok tapi sampean milih ten SMP. Nggih. Berarti mboten purun mondok. Padahal sama nek pengen sekolah SMP ten pondok nggih wonten sekolah SMP. Sekolah SMP sambil mondok, mondok sambil sekolah SMP. Ayo piye, Dil? Nyawa saiki petne mike. Nggih. Sing marake sampean kok abot. Masyaallah. Sing marake sampean kok abot mondok kuwi napa? Kok gah mondok iki perkarane apa ayo? Hafalan. Males hafalan. Ya hafalan yo gak dipeksa kok nak, yo sak apale. Terus apa meneh? Nggih niku. Oh, berarti males mikir cah iki. Hafalan niku yo nggak dipaksa nak, ya menghafalkan iya, tapi yang semampunya gitu loh nak. Wong di pondok itu kan tahu toh kemampuan santri itu nggak sama. Kayak itu yang sudah diwisuda tadi, mbok pikir ngapal kabeh nu. Gak blas. Ya gayane tok kalungan medali apa? Dites munggah kon ngapalke yo rapal kuwi asline menang gayane tok. Kamu sekarang mau pidato?
Nggih. Lah kalau pengen pidato ceramah harus bisa ngaji. Kalau nggak mondok kamu nanti ngajinya kurang kalau cuma ngaji di rumah. Oke, mondok? Insya Allah. Gak usah insya Allah, nggih. Insya Allah Abah. Monggo alasan tok insya Allah. Ibumu yang ngomong biar ibumu yang ngomong. Nggih diken mondok. Lah nggih, ayahmu yang ngeken mondok. Nggih. Hah? Nggih. Iki arep pidato ditakoni kok kelemar-kelemar to, Nak. Sing semangat sing banter ngono lho. Ayahe ngongkon mondok mboten. Ayahe manut kali ibu. Kowe wis umum wong lanang kalah karo wong wedok wis umum ora ayahmu tok. Nek ibu ngongkon mondok ya manut, Nak. Ibu kepengin kamu jadi anak sholih. Ya, jajal. Cita-citane pengen dadi apa jajal apa pengen? Guru. Hah? Guru. Lah nggih, guru nek dibekali ilmu agama keren. Guru apa sampean pengen dadi guru apa? Guru SD. Nggih, aja mbok remehke to, gak ono guru SD, gak ono presiden. Gak ono guru SD, gak ono profesor. Mbok guyu. Ngomong gendang ceramah judulnya apa? Berbakti kepada kedua orang tua. Nah, kamu kalau mau berbakti kepada orang tua, ibumu ngokon mondok budal. Oke? Insya Allah. Jal, ayo mulai pidato. Mike dideketin, ayo bismillah, nyantai aja. Panggilannya Bayu. Siap? Siap? Siap. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat para alim ulama, yang terhormat Abah Anja, serta teman-temanku yang insya Allah dirahmati Allah. Bapak-bapak ibu-ibu ya dihormati, mosok teman-temanmu tok. Lah kae mosok sing topinan bareng kae temanmu kae. Ya bapak-bapak ibu-ibu baleni. Serta bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan rasa puji syukur kehadirat Ilahi Robbi yang maha pengasih, yang tak pilih kasih, yang maha penyayang, yang kasih sayangnya nyata tak terbilang. Sholawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada sang kekasih hati, jenderal di segala dimensi, pahlawan sepanjang zaman, tak lain dan tak bukan dialah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abah Anja dalam sampean nyeluk kula. Hah? Nggih, pidato ngoten. Pripun? Pidato. Oh, pidatone ngoten. Nggih mboten. Nek tak pikir to Abah Anja nunggeleki aku. Sing asli niku Pripun? Dewan Juri. Oh, aslinya Dewan Juri. Terus sampean ganti Abah Hamzah. Sing damelke tek pidato sinten? Pak Farih kalih Bu Puput. Pak Farih karo Bu Puput. Wonge teko apa ora Pak Farih karo Bu Puput? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Yes, gak kau bikin Pak Farih sama Bu Puput bangga. Ayo diulang. Abah Hamzah. Ayo. Saya sengaja kayak gini Bapak Ibu. Kadang-kadang ada jamaah yang tidak ngerti. Apa ngono? Anak pidato diganggu, anak ini diganggu ndak. Saya memang sengaja membuyarkan konsentrasinya dia. Saya pengen ngetes seberapa tajam ingatan dia, seberapa kuat hafalannya dia. Ngono wong-wong ora ngerti karepku kok. Ayo, eleng. Bon. Ayo, Abah Hamzah. Abah Hamzah. Dalam. Serta teman-temanku, ibu-ibu, bapak-bapak. Ya. Saya di sini akan menyampaikan sepatah dua patah kata dengan judul berbakti kepada kedua orang tua. Orang tuamu siapa jenenge? Ibu Yayu. Bu Yayu, ayahmu? Bapak Poniran. Berbakti kepada kedua orang tua, Ibu Yayu dan Bapak Poniran. Nah, ngono. Ayo, lanjut. Lanjut, Nak. Berbicara berbakti kepada kedua orang tua,
Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surat Al-Isra ayat 23. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, yang artinya dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah, diulang, supaya dan Tuhan diulang nak, dan Tuhanmu, ayo, yang artinya dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Jika salah seorang di antara keduanya atau keduanya sampai berumur lanjut dalam pemeliharaanmu, maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan ah, dan janganlah kamu membentak mereka. Kalau dikongkon mondok ya jangan bilang ah moh. Ibumu kan minta kamu mondok, bilang ah aja nggak boleh. Nak Bayu mondok yo, itu aja udah nggak boleh, apalagi mah mondok ya. Insya Allah. Mas kapan orang? Ayo lanjut. Dan jangan bilang ah, wa qul lahuma qawlan ma'rufa, dan katakan kepada keduanya ucapan-ucapan yang baik. Ngono lho, ayo. Dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Wes. Para hadirin yang dirahmati Allah, Bapak Ibu kita adalah orang yang paling berjasa. Adanya kita di dunia lantaran keduanya. Kebaikan, kesuksesan kita karena perjuangan serta jerih payahnya. Jika Bapak telah tiada, coba bayangkan wajahnya. Jika Bapak masih ada, coba lihatlah wajahnya. Wes tahu mbok lihat wajahnya bapakmu. Pak Poniran wis tau mbok delok. Lek kasihan kalau kamu disuruh mondok nggak mau. Ayo, apalagi ibumu. Mondok. Insya Allah. Insya Allah ayo jawabannya. Lanjut. Bagaimana tidak Bapak kita ini? Subhanallah. Kepala dijadikan kaki, kaki jadikan kepala. Pergi pagi pulang petang, peras keringat banting tulang, tak kenal susah atau lelah. Demi apa? Demi sampean. Ayo Pak Poniran kerjanya apa? Satpam. Lah iya, itu tak kenal lelah demi nyarikan duit sampean supaya sampean mau mondok. Ngono lho. Mondok. Insya Allah. Lanjut Bayu, nggih lanjut. Demi siapa? Kepala dijadikan kaki, kaki dijadikan kepala. Ayo. Ayo. Demi bekerja keras mencari nafkah dan tak lain hanya untuk menghidupi dan memenuhi kebutuhan keluarga kecilnya, yaitu istri dan anak-anaknya. Demikian pula ibu, bagaimana perjuangan beliau dari awal mengandung, mual, muntah, lemas, loro kuwi. Mual sampean tau ro, ibuke sampean Yayu mual tau ro sampean? Nggih. Pas apa kuwi mual kuwi? Pas apa nak? Masuk angin. Hah? Masuk angin. Lho masuk angin. Lha kuwi nek mual pas hamil luwih nemen neh nak kuwi. Masuk angin wis ngono. Iki tambah nemen kuwi.
dari awal perjuangannya, mulai hamil, mual-mual, terus mewarnai setiap detik, menit, harinya. Bahkan belum cukup sampai di situ, di penghujung akhir mengandung, ibu kita harus berjuang antara hidup dan mati, berjujuran keringat, bersimbah darah, berurai air mata, dan menahan sakit yang tidak bisa diutarakan demi bertemu anak yang dikandungnya selama 9 bulan lamanya. Namun rasa sakit, lemas, lunglai hilang seketika melihat sebuah hati belahan jiwa, separuh nafas yang telah lahir dengan tangisannya yang keras di sisi ibunya. Lihatlah bagaimana perjuangan dan pengorbanan orang tua kita. mulane sing manut kon mondok mangkat. Insya Allah. Ya ibu bapak kita, pantaskah kita durhaka kepada keduanya? Gak pantas, termasuk suruh mondok gak mau, itu durhaka. Sungguh suatu kezaliman yang besar jika ada seorang anak yang tidak mau berbakti kepada kedua orang tuanya. Ayo disuruh mondok gak mau mondok, itu berbakti apa enggak namanya? Mondok ya, Insya Allah. ayo lanjut Bayu, lanjut. Sungguh merupakan kezaliman besar kalau anak tidak mau berbakti kepada keduanya. Lanjut. Maka yang perlu kita hilangkan adalah Jaluk dipancing. Ini dipancing lali. daya alasan dan ngeyelan. Kamu disuruh mondok nggak mau, alasanmu apa? Ayo kakek alasan. Kalau kamu nggak mau mondok berarti kamu ngeyelan. Kamu mau ngeyelan sama ibumu? Boten. Nah iya, itu namanya anak nggak berbakti. Ingat, ibumu mengandung kamu, melahirkan kamu. Katanya tadi keringat, air mata, darah bercucuran. Kamu kok ngeyelan? Ayo lanjut nak, seneng aku biar didengar sama anak-anak itu. Lanjut Bayu. Lali neh sampai tekan ngeyelan. Nah lanjut. Bukankah begitu Abah Anja? Ngeyel contohnya kayak Bayu. Oleh karena itu Islam sangat menjunjung tinggi derajat kedua orang tua dalam kehidupan kita. Semoga kita menjadi anak yang soleh-solehah, yang dapat mendoakan kedua orang tua kita agar selamat di dunia dan di akhirat. Amin ya robbal alamin. Sekian yang dapat saya sampaikan. Ungdur maqala wala tangdur mangkola. Lihatlah apa yang dibicarakan dan jangan melihat siapa yang berbicara. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh Bayu, kamu kalau mau mondok malah lebih keren kamu. Suaranya kamu top banter. Kamu sholawatan bisa nggak? Azan bisa? Insya Allah bisa sedikit. Azan apa sholawatan? Suara kamu bagus, lantang kok suara kamu. Azan. Ayo coba azan. Azan itu suaranya harus lantang. Ayo coba. Tapi bisanya cuma sedikit. Gak apa-apa, wong azan itu ya sedikit nggak banyak kok. Ayo nak, ayo Bayu, ayo. Coba, suaramu bagus. Ayo, azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah, Allah Akbar. Suara kamu itu bersih, jernih. Seneng aku. Apalagi kamu kalau bisa sholawatan, keren ya suaranya kamu. Ini vokal yang di belakang ini kalah sama kamu.
Apa itu vokal suaranya jembret kayak gitu. Kamu kalau mau bagus kamu. Bisa nggak kamu sholawatan coba? Insya Allah. Ayo coba sholawatan ayo. Sholawat Jibril. Nah Jibril ayo. Rapopo Israel yo kena. Ayo sholawat Jibril ayo nak ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jajal rap ya ayo. Ya Habibi apa anta Samsun? Iya. Sak pira to nadamu iku? Ya Habibi ya Muhammad. Ayo 1 2 3 ayo. Ya Habibi ya Muhammad. Udah Bayu. Kamu suaranya bagus Bayu. Suaranya kamu bening, apik suara kamu. Belajar ya nak ya. Minta sarung apa enggak? Nggih. Mondok syaratnya. Insya Allah. Kalau kamu nggak mau mondok berarti kamu nggak berbakti sama ibumu. Tak paringi sarung mondok ya. Nanti kalau kamu sekarang kelas berapa sekarang? Kelas gangsal. Loh kelas gangsal masih 1 tahun kok. Masih 1 tahun. Nah kalau kamu misalnya wah mahal-mahal di pondoknya apa lo nggak usah bayar. Ayo ini kata-kata untuk sarung mangga. Ayo bisa nggak? Ayo. Ngene, sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya diemplok. Ngono to piye no lo Bayu kok. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Tambahi to. Ya wes pun nggih. Ya sarungmu juga. Pinter. Atur suwun Abah. Sama, mondok ya. Insya Allah. Nggih. Ngopo? Hah? Enggak kok. Tak paringi. Mondok apa ora? Insya Allah. Gak tak kai dhuwit. Pokoke lek nggih tak kai dhuwit. Mondok apa ora? Insya Allah. Lungguh sik dhuwite keri, insyaallah kok. Mondok apa ora? Insya Allah. Ya wes. Tak paringi. Sak insyaallah. Matur suwun. Engko tak tambahi insyaallah. Kamu mau tampil apa sayang? Sholawatan. Jajal sholawat apa nak? Yasin lana. Coba ayo. Sambil duduk apa berdiri? Hah? Berdiri. Yang keras ya. Kamu namanya siapa? Kirana Zeng Suroyo. Oh panggilannya? Kirana. Kirana Kirini. Sekolahnya kelas berapa nak? Kelas 1. SD apa MI? SD. Di mana sekolahnya? Min 5. Min 5. ya berarti MI itu namanya nak. Sekolahnya di Min kok SD. Yang kamu kalau sekolah berangkat sendiri apa diantar? Diantar. Yang nganter siapa? Ayah. Ayah, enggak. Ibunya, mamanya kemana? Kalau manggil mama apa ibu apa bunda? Mama. Mama. Kok ayah yang nganter? Mamanya kemana? Mamanya di rumah. Duh, ngapain mamanya di rumah nggak nganter Kirana sekolah? Nggak tahu. Tiap hari yang nganter ayah? Kadang mama. Loh kan, emang ayahnya nggak kerja? Kerja. Kerja apa ayahnya? Mancing. Kalau mama kerjanya apa nak? Roti. Apa? Tukang roti. Loh, mamanya tukang roti, ayahnya mancing. Ayah namanya siapa? Akil. Siapa? Akil. Ayahnya namanya Akil. Nggih. Sekarang ayahnya datang apa enggak? Dateng. Di mana sekarang ayahnya?
Di sini, Di mana? di belakang. Oh, di belakang. Kalau mama? Juga di belakang. Oh, mama juga di belakang. Nggih. Ayahmu memang suka mancing ya ayahmu? Nggih. Masya Allah, kelakil. Mamae tukang roti, ayahe. Yang penting ojo mancing masalah, Kil. Kamu mau nyanyi ya Sirlana? Yang ngajari siapa sayang? Ayah. Loh, lek mancingnya ambek ya Sirlana, ben gampang entuk iwak. Emang ayah pinter nyanyi? Iya. Loh, kamu kok tahu kalau ayah pinter nyanyi? Katanya. Oh, pernah denger ayah nyanyi? Pernah. Enak suaranya ayah. Ulumil ulum. Akil nek ngulangi tilawatil Quran. Niki sing ngulangi ayah. Nggih. Oh, kamu pantes. Aku ngandel loh nek Akil iso nyanyi. Nah, anak iki ya memang masih anak-anak, tapi suaranya melengking, suaranya bagus. Terus dilanjut apa enggak? Dilanjut. Lanjut, ayo. Ya Rabbana. Ya Rabbana. Iki nek mancing Ya Fatahu. Ya Alimu. Ya Rabbana. Ya Rabbana. Ya Fatahu. Ya Alimu. Allah ya Rabb. Allah ya Rabbi, mudahkanlah urusan kami. Mancingnya biar mudah. Agama kami, dunia kami. Wahai Allah yang mengetahui, Buka hati kami, buka hati kami untuk membaca Al-Quran. terus. Bacalah Al-Quran, bacalah Al-Quran, Al-Quran sumber kehidupan. Iftakulubana, iftakulubana, latil Quran. Kesel. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Fatahu, ya Alimu. Nah, tepuk tangan. Pinter kamu, suaranya bagus. Kamu nanti pengen mondok enggak sayang? Pengen. Oh, coba apa pengen tahu? Nanti kalau udah gede, cita-citanya kamu pengen jadi apa? Ustazah. Ustazah. Oh, mancing lambemu kok. Ustazah, cita-citanya. Pinter. Kamu punya kakak? Enggak. Adik? Punya. Adiknya cowok apa cewek? Cewek. Berapa adiknya? 2. 2. Cewek semua. Iya. Ya pancene penggaweane mancing, dadi ya mulih ya langsung mancing. Gak ning omah, gak ning jopo ya mancing ae ngono kuwi. Dadi 3 semuanya cewek ya, Nak ya? Iya. Masya Allah, cantik-cantik semua, solihah-solihah semua ya kayak kamu. Pinter, nanti kamu calon ustazah. Nanti bilang sama ayah sama mama minta mondok gitu ya, nanti kalau udah lulus MI, nggih? Nggih. Kamu udah cantik, pinter. Minta sarung apa enggak kamu? Minta. Nanti dikasihkan siapa sarungnya? Ayah. Nggak boleh dipakai mancing.
Nggih. Bilang ke ayah, ya tak kasih sarung tapi sarungnya nggak boleh dipakai mancing. Ayo bilang sama ayah. Ini loh sarungnya. Ayo bilang sama ayah. Ayo. Ya, ayo. Bilang. Ayah tak kasih sarung ya. Ayo. Ayah tak kasih sarung ya. Tapi jangan dipakai mancing. Ayo. Tapi jangan dipakai mancing. Rungokno gel-gel. Niki putrine jenengan piyambak niki sing sanjang. Sarungnya Abah cap apa? Ayo. Sarungnya cap apa, Nak? Cap lele jadi. Nih tulisannya kamu bisa baca nggak? Mangga. Nah iya, cap mangga, sarung mangga untuk ayah saya. Ayo ngomong, ayo. Sarung mangga untuk ayah saya. Nggak boleh dipakai mancing. Ayo. Nggak boleh dipakai mancing. Ya udah, kamu pinter kamu, Nak. Minta duit apa enggak? Minta Berapa? 100.000. Ya udah. Alah iki 100.000 iki oleh mancing sedino iki. Nah, ini tak kasih 100.000. Pinter ya. Sama-sama. Kuwi sitok iki apa iki? Kamu mau apa, Nak? Hah? Mau tahfiz? Mau tahfiz? Kamu sudah hafal berapa juz? Coba pakai mic yo. 1 juz. 1 juz. Juz berapa? Juz 30. Oh, juz 30. Tak pikir sudah 30 juz. Kamu mau baca surat apa? Surat Abasa. Hah? Surat Abasa. Oh, surat Abasa. Ayo coba dibaca, ayo. Ayo, yang bagus ya bacanya ya, Nak ya. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazzakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istawna fa'anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazzakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa'anta 'anhu talaha kalla innaha tadhkirah faman syaa dzakarah fi suhufin mukarramah. Dah cukup sayang, sadaqallah. Ayo, nggih. Sadaqallahul azim. Lanjutin ya, ngafalin Qur'annya ya. Bacaannya udah bagus. Nanti kalau udah juz 30-nya udah khatam, udah hafal semua. Sekarang udah mulai ngafalin juz 29. Iya. Dapat berapa surat? Yang juz 29 udah dapat berapa surat? 3. 3. Dilanjutin ya. Iya. Sampai khatam ya. Iya. Kamu pengen ngafalin Quran? Iya. Hah? Iya. Semangat dong. Namanya siapa? Nasrin. Nazrin. Kamu anak solehah yang rajin ya, Nak ya. Sarungnya habis. Ini yang ngabisin sarung. Kamu belum dikasih apa-apa? Dereng. Tak ngomong apa mau? Hah? Apa? Nyanyi. Kamu tadi nyanyi apa? Lali aku nek neng mughram bareng iki mang. Sarungnya habis. Nah, kamu minta sarung. Ya udah, kamu sarung, kamu duit aja ya. Iya. Sarungnya tambah 1 iki. Ndi time? Halo? Lho timku nondi iki? Arek-arek iki nondi iki?
Ya Allah, sampeanku meneng to ngene iki ya butuh proses. Kok aku ya dudu pabrik kok ya. Ya Allah ya Karim, ini udah jam 12:30. Ya. Iya mboten napa-napa kono, aku sing napa-napa. Sampean bar iki turu melungker sampai tekan esuk. Aku sik perjalanan, esuk langsung budal meneh. Ah, kere mriki nggih. Iki dono ndita bocah-bocah ki liyane. Matur suwun Mas, matur suwun. Nih, sampean iso nggih kata-kata apa ora? Ayo saged kene. Nduk nih mike sini, Nduk. Kene maju kene. Ayo. Nggih, ayo. Kata-kata untuk sarung mangga, ya. Kok mbok hinceng to, Nang? Ayo, sarung mangga, ayo. Sarung mangga, enggak bahaya ta? Ya wis bahaya. Tak paringi 50 wis. Iki nek anake wong sak siwalan diunggahno kabeh ya. Kamu sarungnya udah nggak ada, tak kasih duit aja ya. Udah. Pun ayo ndonga wis muga-muga putra-putrine sholih-sholihah. Wis muga-muga kula sampean Islame tambah mantep, imane tambah kuat, ibadahnya tambah istiqomah, negara kesatuan Republik Indonesia tetap dijaga keutuhannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin.